Curhat Hati, Renungan Singkat Harapan Tiada Henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Mengapa engkau berkeluh kesah? Seolah Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Seolah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar? Ia datang dengan kekuatan tangannya. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sumangga kita nglaken kidung pasamuan Jawi angka 197. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampi Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula jumawis ing manah samekta ing ati. Sabda Paduka datan ewah kingsih saking ula buka ugi sapunika kuasa aminya. Sabda Paduka wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula jumawis ing manah. Ewaking. Saking mula buka ugi sapunika kuasa laminyo Sabdo Paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda mulya. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari 1 Samuel pasal 1 ayat 21 sampai 28. Elkana, laki-laki itu pergi dengan seisi rumahnya mempersembahkan kurban sembelihan tahunan dan kurban nasarnya kepada Tuhan. Tetapi Hana tidak ikut pergi, sebab katanya kepada suaminya, "Nanti apabila anak itu cerai susu, aku akan mengantarkan dia, maka ia akan menghadap ke hadirat Tuhan dan tinggal di sana seumur hidupnya." Kemudian Elkana suaminya itu berkata kepadanya, "Perbuatlah apa yang kau pandang baik, tinggallah sampai engkau menyapih dia. Hanya Tuhan kiranya menepati janjinya." Jadi tinggallah perempuan itu dan menyusui anaknya sampai disapihnya. Setelah perempuan itu menyapih anaknya, dibawanyalah dia dengan seekor lembu jantan yang berumur 3 tahun, 1 eva tepung dan sebuyung anggur. Lalu diantarkannya ke dalam rumah Tuhan di Silo. Waktu itu masih kecil betul kanak-kanak itu. Setelah mereka menyembelih lembu, mereka mengantarkan kanak-kanak itu kepada Eli. Lalu kata perempuan itu, "Mohon bicara tuanku demi tuanku hidup, akulah perempuan yang dahulu berdiri di sini dekat tuanku untuk berdoa kepada Tuhan. Untuk mendapat anak inilah aku berdoa, dan Tuhan telah memberikan kepadaku apa yang kuminta daripadanya. Maka aku pun menyerahkannya kepada Tuhan, seumur hidup terserahlah ia kiranya kepada Tuhan." Lalu sujudlah mereka di sana menyembah kepada Tuhan. Demikianlah sabda Tuhan, berbahagia setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Tidak perlu diragukan bahwa Elkana baik hati, ramah kepada semua orang dan seorang saleh yang mengasihi Allah. Namun entah bagaimana tampaknya ia kurang memiliki kekuatan rohani untuk mengatasi kemelut dalam keluarganya. Hana, istrinya yang mandul, harus melengkapi dirinya sendiri dengan kekuatan rohani yang seharusnya dimiliki suaminya. Elkana hanya dapat menunjukkan kasih sayang dan pengertiannya kepada Hana. Sementara Hana bergumul mencari jalannya sendirian. Namun sesudah kelahiran Samuel, Elkana sama prihatinya seperti Hana, supaya nazar yang telah diucapkan Hana kepada Tuhan sungguh-sungguh dipenuhi dengan setia. Iman Hana mungkin telah memberikan kesan yang mendalam sekali kepadanya. Kisah itu dimulai dengan menyebut kasih sayang Elkana kepada istrinya, Hana, dan berakhir dengan menunjukkan betapa Elkana telah belajar menghargai serta menghormatinya. Memang berbahagia rumah tangga bila segala ujian dan kesukaran diatasi, bukan saja dalam kasih sayang satu sama lain, tetapi juga dalam saling menghargai yang terus meningkat. Amin. Mari kita mengambil saat hening sejenak. Senin selesai. Sumuga kita sami manunggaken sedya ing pandonga syukur, syafaat lan kapungkasaning donga Rama kawula. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken gunging panuwun ait sabda pangandikan paduka ingkang binabar ing gesang. Saestu ngatak lan mbrek lampah gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng ingkang tansah ngener dumateng paduka. Mekaten ugi anggenipun mujudaken tresna lan syukur ing sauruting lampah gesang. Sabda pangandikan paduka saestu dados panuntun wonten lampah gesang ing saben dinten. Duh Gusti, wekdal mirunggan menika sesarengan lan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing sandhenging jagat ingkang nembe katempuh ing pagebluk COVID-19. Gusti paring berkah anggenipun bangsa-bangsa pados sacara serius murih pulih ing jagat menika. Sae lumantar anggenipun ngawontenaken vaksin, menapa dene vaksinasi ingkang kawujudaken sedayapun dados perangan anggenipun slametaken jagat menika. Mekaten ugi penegakan protokol disiplin kesehatan menika ugi salah satunggaling perangan anggenipun mujudaken pulih kawontenan jagat menika. Mirunggan bangsa Indonesia, mirunggan kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun, anggenipun ugi ngawontenaken vaksinasi. Gusti berkahi menawi kathah tiyang ingkang sampun nampi vaksin lan menika dados kekuatan pemulihan ing Indonesia, ing kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula minangka perangan ing masyarakat saged nyengguyung menapa ingkang dados program rancangan pemerintahan menika. Mulih menapa ingkang dados ancah pemerintahan ingkangipun mujudaken masyarakat ingkang adil, makmur, sejahtera saestu kasembadan. Mekaten ugi gereja pasawan paduka ing sandhenging jagat ingkang paduka timbali ngestokaken dawuh adi mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti ugi ingkang kanthi lan berkahi. Wirunggan berat pasaman paduka GKJ Salatiga Timur anggenipun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian. Lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk COVID-19 menika. Peribadahan tatap muka ingkang wiwit dipun wiwiti, Gusti berkahi mulih sedayanipun sae, rancak, lancar lan aman sedayanipun. Mekaten ugi produksi ibadah sekolah minggu menapa dene perangan-perangan sanes ingkang kawujud sedayapun minangka wujud tanggal jawab anggenipun gereja tinimbalan nuhoni dawuh paduka. Mekaten ugi duh Gusti rancangan-rancangan berat pasaman paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ing wilayah menapa dene papan nyamat ugi Gusti kanthi lan berkahi. Wirunggan para pelados paduka ingkang maujud ing peladosan-peladosan kapradataning pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti berkahi sedayanipun. Mrih menapa ingkang sami kawula ladosaken menika minangka wujud syukur awit sih kawilujengan paduka ingkang mirunggan kababaring gesang kawula. Mekaten ugi Duh Gusti gesanging umat pasaman paduka ing sadengah bot repot ruwet rentengi gesang pangajeng-ajeng lan kabetahanipun. Anak-anak dumugi adiyuswa tansah paduka kanthi lan berkahi. Mirunggan para kasepuhan adiyuswa ing kawontenan raga ingkang winates ringkih katebihna saking lokura lan semplah aning kaparingana manah ingkang tentrem rahayu lan suka bingah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saingkang ing dalem menapa dening griya sakit, Gusti ugi paring tentrem rahayu lan suka bingah menika ugi dados sarana usada puling kegiatan kesarasan. Mirunggan manah pribadinipun ingkang tansah ngraosaken bilih Gusti berkahi menika ugi dados daya kegiatan. Mirunggan ugi para dokter juru medis ingkang ngrawat ngrimati, Gusti paringi kesagetan murih saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat. Paring obat-obatan lan perawatan kanthi tepat lan menika dados sarana polihing kegiatan kesarasan. Wirugan sih katresnan, kawigatosan, brayat kawula sami saestu dados daya polihing kegiatan kesarasan para sederek menika. Mekaten ugi para anem anggenipun tan kendhat ndedonga, berusaha ngrampungaken studi, manggihaken jodoh menapa dene nampi pedamelan. Gusti berkahi menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun, kesabaranipun, usahanipun muring titi wanci paduka para sederek menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih sami nata masa depanipun lumantar sekolah wit ing tingkat dasar ngantos inggil, Gusti berkahi ing temen teliti, pinter-pinter njagi diri, kula menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ugi saged kagayuh. Mekaten ugi para brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur anggenipun ngayahi jejibahan panyambut damel ing saben dinten, Gusti berkahi matemah datangaken kacekapaning rejeki ing brayat kangge sangu anggenipun nglampahi gesang ing brayat menapa dene ngesuhi anak-anakipun, malah ugi anggenipun mujudaken tresna dumateng Gusti lan sesami. Brayat-brayat Kristen menika tansah atut rukun sih sinihan, mila dados tepa tuladha palupi ing pundi paduka papanaken. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebih papan-papan sanes, kawula tan kendhat anggenipun sami njurung ing katresnan, ing pandonga, mila senajan to tebih kawula tetep ngraosaken caket. Mekaten ugi para sederek ingkang nembe rempuh ing manah, semplah, sedih, nglokro ngadepi kawontenan gesangipun, ngadepi kawontenan jagat menika. Gusti ingkang babar tentrem rahayu suka bingah, mila gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosanipun. Duh Gusti paduka ugi pirsa lan mireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang sami kawula unjukaken. Sedayapun kawula pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Sawetahipun atur pandonga menika kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sakcekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sami ngentaken manah gesang kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajahnya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.